Sepil hasil. Lah Di, oh iki tanggamu. Pamer iwak lele Di. Lele iwak tok iki. Iwak tok belah yung. Kroncal-kroncal bola. Wis BGM mlaku nyampar iwak tenan to. Tak nyari ya ora. Oh, walah iwake lemu-lemu bola wis. Oh, durung kae kabotan sing gotong kae. Kewer. Oh, ki hasile. Lemu-lemu. Oh, iwak tok. Iwak tok bola wis. Jos tenan BGM. Lah sana kae galo. Kae kabotan kae. Jek sing ning kono, jek siji keri ning kono kae. Wis ora umum bola. Plung lumut iwak wis pokoke. Tak jos BGM banyune mundak pol-polan. Iwak yo pol-polan ngamuk wis pokoke. Wis bantang mang mriki. Sak jos iki. Berat le. Wih, berarti tanrale. Utan yang nekat bae lho. Gara-gara kowe kok. Udan kidul kene, seneng-seneng esuk udan ibarat petang dino ora. Oh ya lah aja. Utan lho ya lho kudu. Yo mantolan paling ora mantolan. Kan kene kita lho. Kondisi jembatan Gumiwang bola lah yo kilo bola lombok-lombok sekele bola wis ra umum lah yo apa ra yo nggon iwak tok kene iki bola he Kek dera pengen pendek bola lho kae wis kelep gubuke ana wis do kelep aluh yo nyenengke lho ki lak seberang tak sepilke sing seberang ya oh kae ayo wis full kok ngene iki yo lho sawah-sawah wis do mulai keleb bola jos tenan iki kek ndang mrene bola ndang diserbu Gumiwang iwak tok start dari setelah jembatan Gumiwang tadi ya bola kita nanti nggak jauh dari sini ya nggak jauh nah ini kita masuknya sana we sebelah sana we nah ini kita masuknya dari sini bola oh aduh tapi jalannya kayak gini bola ini baiknya nggak pegang kamera aja jalannya licin oke nanti sampai spot tak kasih sepil Sementara aman jalannya. oh iya Ning spote tontonan sih kae. Wah, cepate kae lho. Iya kowe ya. Ra pengen yo rene. Piro lek? Ini iwake santai. Wis. Iki nek sing nyerang lho bolo. Ah entane wong loro dhewe. Wis. Sepot kok ngene kok ora enek sing marani iki jan piyo. Parkir kene wae lek. Kok ngono lho bolo piyo. Sadune kok ngono sepira enek ling mancing. Oh, jan iki piye to? Pot kok kene kok do ditinggal. Oke, Bolo. Nah, parkir sik, gek prepare. Oke, Bolo, kita menuju spot Bolo. Iya, aku ngene iki lho, Bolo. Bunga anti ku, Bolo. Nyawang spot tok runggu to serompat kaya ngene lho. Iya. Kayak iki durung enek sing bukai, Bolo, Pot kok ngene lho. Durung enek sing buka iki serompotane, Alah, kuwi genah iwak suket iki. Rasa ngambul. Deprok lho iwak tok iki wis. Jan sak Josep. Mantap spot iki. Wis aduh. Wak tok wis genah iwak tok. Mang mriki.
Mantap jiwa. Oke bolo, selamat pagi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah ini ketemu lagi dengan saya nih ya, Indi Solo Channel. Jadi kali ini kita sama temannya ada Lek Jati, Halo Prepare. Mantap ya Lek. Sacet lho. Spot kaya ini sacet lho. Iki durung enek sing biyaki bolo ya. Durung enek sing biyaki lho iki spote. Kowe ora ngrene. Selantek iki kok. Konan wong akeh selantek. Iwak tok ning kene iki. Ya. Ini saya tak prepare dulu ya bolo. Wis larakan lho. Lho, dikancani kok dari Semanggi iki kanca-kanca Semanggi. Oh, Ladi. Ya Ladi iki lho Ladi. Oke bolo, enggak usah pakai lama-lama ya. Wah gas. Selak awan. Lha mau wis udan aku masalah. Wis udanan. Iki nyemplunge jane telat. Tahu ya kau. Wis pokoke ayo. Kang cemplung, kang tiga yang ke WGM. Air meluap ugal-ugalan. Oke bolo, bismillahirrahmanirrahim bolo. Nyari titik spot dulu. Is. Ngene iki lho mesti pengen gagi-gagi ndang nyemplung. Lek kene tancep lek peper ning kene iki lho lek Jati. Oh. Iwak tok iki. Peper ning kene karo lek jan wis to. Iwak ada yung. Wat kaya ngene lho, iki lho ngene ning bundudah blas lho iki. Heh. Spot syadune kok ngene kok. Oh. Sementara lah nyepot jero-jero sik lek peper ning kene. Ya ora iso peper ya niki. Wah mantep iki. Kene sik le nyoba cetekan sik we. Kok ora gelem nggon jero. Oke bolo, tak resik-resik dulu bolo. Resik dulu. Golek iwak suket. Nah ini suketnya dijedoli sik bolo. Ben ra anu bolo lho, suketnya akeh banting. Nyantol-nyantol kok. Karot karek dipun. Tak ejes sih. Buka-buka bismillah. Oke, kita buang lumut sedikit saja, nggak usah banyak-banyak. Lumut sedikit saja. Lumut ada iwak. Oke bola, udah dapat titik spot. Tadi udah tak bersihin, udah tak bom lumut juga. Waktunya kita lempar lumut. Bismillah, mbah. Nyuwun ulame orang ngarani mbah. Pawai. Ini saya pakai 2 joran ya bolo. Nanti biar kita itu nanti enaknya pakai 2 joran apa cari 2 titik. Ntar yang makan duluan yang mana. Seumpama di kedalaman itu kita bisa ngetes yang satu ditembak dalam, satu tembak dangkal. Nah, ini kan ntar yang makan yang mana yang duluan lah gitu loh. Enaknya pakai 2 jorannya kayak gitu. Tapi biar ikannya makan yang kayak gimana, milih yang dalam apa yang dangkal itu kelihatan gitu loh. Bismillah. Kok ikan. Wah, iwak. Mut-mut dado iwak. Loh, saya petik-petik belum. Saya petik-petik. Duk. Alah, Jati. Alah, Jati. Tolong nyari le Jati. Ikan takut kedalaman le Jati. 3 jari gemuk. Alah, kok saya tadi cekel angel ram. Kropyak. Alah. Ikan perdana 3 jari gemuk. Oh. 3 jari gemuk. Pakai sithik-sithik iwak bolo. Spot sing rungene sing ingin iki genah. Ya watok. Genah mlaku nyampar iwak. WGM bolo, mlaku nyampar iwak. Strike perdana bolo. Alhamdulillah. Wal syukurilah wal nikmatilah. Berkah kudanan, Lek. Kali ini WGM ikan takut kedalaman bolo. Biasanya ngampul ya ora, iki wis tidak perlu ngampul-ngampul.
Wis wancine iwak peper bolo, iwak suket. Wis, pokoke gek gaske sing ora iso ngampul. Sing iki. Aja ngongko ndak dibuli wong akeh engko. Just transport kilo. Runggut. Nyenengke. Hehe. Dalaman 3 meter, ini sekitar 3 meter bro, lumayan dalam. Langsung sinyal ya, cemlung-cemlungan lekas segala ini. Yang kadang petes ya. Alah pucukan kelek jati. Iya. Iwak le. Alhamdulillah ya. Lah lemu ya ki lek. Pas tai nyari lek. Weh, coba bokongnya sih. Gintenteni kan mau lek. Iyo. Nang cetekan mah. Jare ngejero bolo iwake. Ih. Alhamdulillah. Akhirnya entuk iwak sing ginuk-ginuk. Curban bola iki 2 meter punjuri bola. Kampangane setelan serompotan. Ora nggawa ning antibody sing jero. Wis. Sak isoe sik bola, sak isoe. Ini tadi saya pindah ke los. Kenapa di pinggiran tadi udah nggak mau bolok, cuman ikan yatim piatu ini nggak ada saudara nih. Wis dan satu pindah titik-titik cuman diganggu sak jentik. Akhirnya saya nengah cari peruntungan ikan yang agak besar. Alhamdulillah bisa trek ikannya gede. Alah bola yo aneh le. Nyedak rene to. Alah, angel men to kon nyedak rene. Alah. Mayan lek ning genah ya mlenuk-mlenuk ning kene lek. Ning yo rada nggo lelet. Sale wae mene-mene pula. Paling ora iki sedelo lemu. Rada nggo lelet. Telat rekam pula. Apa telat daripada rekam ya. Yes, wae sing nunggone sing ngantuk. Ini hari puasa, konten pertama kali dari puasa nih. Kemarin kontennya sebelum bulan puasa. Mangane. Ayo. Rang mriki. Wah, iwake lemu. Nah, coba sik bokonge wangel ram kok. Jiji kok angel ram. Iki yo landepe ram genenge. Alhamdulillah full. 4 jari lagi. Yes. Ikan makannya nggak terlalu lah bolong wis. Dirangi ngantuk-ngantuk iki. Nunggu kambangan karo ngantuk-ngantuk. Dinimu. Gak ada ikan kecil bolo, maklum tembakan 3 meteran. Gak ada ikan kecil ya wajar.
Ikannya gede-gede. Marem bolo. Lo arep nang ndi lo. Alalah, bulalah semene bolo. Alalah, gede cah. Spot pepper lo bolo iki, he. Spot pepper iki. Oh, spot pepper. Oh, kayak pentasan lho. Lho. Spot pepper bolo iwake mene-mene lho bolo. Mantap jiwa bolo. WGM. Mlaku nyampar iwak. Aduh. Spot pepper bolo iwake malah lemu-lemu. Nek renek pokoke iwak rong nyari renek bolo. Rong nyari sak nyari ora enek. Nah, lemu-lemu kabeh. Mantap jiwa. Duk. Alalalalalalala berat ya. Alalalala. Tolong cari bener. Iwak alalala yo. Spot pepper bolo, spot pepper. Iwake tolong cari ndat bolo. Lemu-lemu. Telu lemu, tolong nyari lemu. Tang nyari men. Elok tenan. Malah. Candolane ya ampun nih ngoh. Duk. Alalalala. Iwake lemu-lemu tenan bolo. Karo pepper. Ora nek pletekane bolo. Iya, jenenge tenan iki. Keseleng ngambul-ngambul pepper ya ra. Ternyata yo eneng iwake. Iya. Mantap. Pepper iwake ra kalah karo sing ngambul. Walah. Yo lho yung. Jos tenan. WGM jan sak tak jose tenan. Mlaku nyampar iwak tenan yo ngene iki. Ngambul tok iwak, pepper tok iwak. Wis pokoke jos WGM jos WGM. Oke bolo. Mancingnya saya sudahi sampai sini dulu ya bolo. Udah waktunya pulang. Ini hasilnya bolo. Spill hasil. WGM bolo. Mlaku nyampar iwak. Wis. WGM mlaku nyampar iwak. Nih. Ding. Walah yo, rene iwak cilik bolo. Ning WGM iki mau bolo. Iwake telu papat. Oh. Tang nyari. Wes. Pokoke sajo sih bolo. Wes. Pae lupat. Lumayan. Mantap jiwa wes. WGM. Mlaku nyampar iwak tenan bolo. Wis kono ndang parani bolo. Spote gumiwang. Mantap jiwa. Sajo sih. Iki mau durung akeh sing nyerang bolo. Rumpane ijek rapet wis. Cek rapet. Wis kono gek parani ya bolo.